Nggih, mangga. Majengipun mrika kersanipun disuting wis tinggal saking monitor. Kipas ya. Iki anake sapa to, Cah? Nya. Ya, arep nyanyi bocah ketoke. Apa iki satenane tak Malah rame. sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku kang masrungo. Tak jatah siji. Syarat Becike kamilungo saka uripku. paribasan ngrangge lintang ing akasa kowe teko gawe lara marang tresno Wis dalan wong tuaku seburan wis gawe loro hatimu. jan artise glowing kabeh niki Glowing. Nyuwun pangapunten niki mboten glowing, niki nglengo. Ini bukan glowing ya, ini nglengo ya. bose niku pundi bose Bose, lah niki Bos. bose niki. Oh, sing Mbak Mbak. Rina Ditama nggih niki. oleh nggih demben kula pernah ketemu enten Gunung Sari ngene juragane Lombok Monggo Mas, Sanggara Indonesia. Neng apa sifatmu saiki wis